Assalamualaikum, sugeng enjang bocah-bocah. Dino iki awak dhewe bakal sinau ulangan loro, yaiku pengalaman kang nyenengake. Ing ulangan loro iki awak dhewe arep sinau teks hasil observasi. Contoh utawa tulodo pengalaman sing nyenengake yaiku dadi juara kelas, dolan menyang Gunung Bromo lan ditumbasne klambi anyar. Pengalaman sing nyedihake yaiku tulodoe tiba saka sepeda lara untu. Pengertian teks hasil observasi yaiku catetan sing bakale dilaporake sing isine katerangan utawa panemu minangka lagi ngamati. Struktur teks hasil observasi ana papat. Sing pertama yaiku objektif. Jadi bab sing dilaporake kudu bener-bener dilakoni. Sing keloro jangkep. Isine laporan kudu jangkep. Sing ketelu tepat waktu. Oleh ngumpulke laporan kudu tepat waktu. Sing terakhir narik kawigaten. Panyusun laporan kudu rapi lan narik kawigatene wong liya. Saiki ciri-ciri teks hasil observasi. Sing pertama isine mung fakta sing ditemoni waktu lagi ngamati. Sing keloro ditulis lengkap lan urut. Sing ketelu bisa dinalar utawa logis utawa masuk akal. Nah, saiki disimak bebarengan tulodo teks hasil observasi prasaja utawa sederhana. Laporan kegiatan. Jeneng kegiatan mangeti HUT Kemerdekaan RI. Waktu kegiatan 13 sampai 14 Agustus 2015. Papan panggonan lapangan sekolah. Guru pembimbing Bapak Wildan MPT. Tabel laporan kegiatan. Kegiatan sing dilakoni yaiku lomba ngempet lambungan. Hasil saka kegiatan yaiku bocah-bocah kelas 1 bisa nindakake kanthi trengginas. Kabeh padha seneng lan semangat. Sing keloro lomba nglebokake paku menyang gendul. Bocah-bocah kelas loro bisa nindakake kanthi disiplin. Lomba mangan kerupuk. Bocah-bocah kelas 3 bisa nindakake kanthi sportif. Lomba balapan gendera. Kanthi nindakake bebarengan kegiatan kasebut, bocah-bocah kelas 4 bisa ningkatake kerjasama sajroning kelompok. Lomba balap karung, bocah-bocah kelas 5 bisa nindakake kanthi sportif. Nah, iki tulodo utawa contoh saka teks hasil observasi. Saiki sawise nyimak materi sing wis disampaiake Bu Guru, bocah-bocah ngerjakake tugas ing buku tulis, yaiku nggawe cerita pengalaman sing nyenengake utawa nyedihake. Bocah-bocah iso milih salah siji. Yen wis mari ngerjakake banjur ditulis ing Google Classroom. Cukup semanten materi dinten iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.